Alhamdulillahirabbil alamin sampun rawuh. Sugeng dalu Mas Klidik. Sugeng dalu Mak Cangik Yuli Mbok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rawuh jam pinten iki mau? Nembe kemawon kalawa tabus dosa. Pun diantu-antu kali panitia jenengan dipun paringi tempat transit yang istimewa lho. Alhamdulillah pancenipun saking keluarga besar Kabupaten Madiun. Nggih. Mliginipun wonten kepemerintahanipun para pejabat-pejabatipun Leres. memang menghormati berbagai kalangan seniman yang berdasarkan dengan budaya masing-masing. Dirangkul kabeh Nggih, Mas. nggih. Mula mboten bedak-bedakaken papan panggenanipun sedaya dipun mulyakaken wonten wingking, Mas. Leres. Alhamdulillah. Mula bombonging manah remening penggalih kula panjenengan sedayanipun Ampun mirsani mriku to wingking, Nggih, dalam Mas. wingking. Alhamdulillah. Pripun megah resik. Niki sing jarani gelare kaya ngeten iki ngungkul-ngungkuli kraton ngayuk Jakarta, Mas. Alhamdulillah. Nggih. Mula alhamdulillah kula iki kaya gumun kula, Mas. Kok gumun? Saka sak monten agengipun. Nggih. Lawang ya ngungkul-ngungkuli lawang omah. Nggih. Tapi niki lawang siji dingge lawang kula ngomah iso entuk 6, Mas. Saka gedene. Saking gedene, Mas. Masyaallah. Ngoten mula Nggih. alhamdulillah sedaya fasilitas nggih mumpuni. Alhamdulillah. Pun kados hotel. Nggih. Nganti niki teng jeding buka kran men mboten iso. Niki Saya tok sampeyan berdua iki lak seniman kondang, Nggih. sabane ngendi-ngendi kok ya ora Nggih. modern babar pisan. wong niku luwe becik lak napa wontenipun to, Mas. Sok kala sok kemerten ning lak ora ngerti lak njur malah ngisin-ngisene. Sok tahu. Nggih. Lah piye to kuwi? Lho, lah pripun? Lah Mas kula niki pun kula kandhani, Mas. Nek ora ngerti nggon papan panggonane takon dhisik. Niki, Mas. Basa mlebu bleng tenggene ruangan. Pripun? Walah langsung roh nggone anyep njur gletak. Wah, mapan sak penake niku digetke. Wah, karpete nggon kabupaten apik ya. Kamu kok sing dituruni niku keset. Wong ora nyawang. Wah, ra gaul blas lek kuwi jan Kene iki karpet ngisin-ngisini. ngisor jero kae ya wis kaya ngono kuwi. Wong kene keset wae apik kok padake ngomahmu. Mula nggih alhamdulillah, Gus. Nggih. Mula dawuh saking beliau Bapak Bupati, Bapak Haji Heri Wuryanto, Nggih. lenggah satata kalian Bapak Bapak Wakil Wakil Bupati. Bupati. Insyaallah sedaya jajaran kepemerintahanipun beramanah dan terarah selalu membawa harkat martabat budaya Indonesia dan membawa sejahtera makmur masyarakat Madiun. Tepuk tangan. Tepuk tangan Madiun. untuk Bapak Bupati dan Bapak Mahestu. Wakil. Lah saben taun mesti ngeten niki cobi. Nggih. Niki lenggah sami ndekipun jumeneng sami nginggilipun, Mas. Masyarakat kaya ngeten iki biasanipun lho, Mas. Pripun? Nek ngenten tontonan ngeten iki pejabat mesti lenggahipun wonten ngajeng. Nanging Madiun mboten. Ini yang dinamakan pejabat itu berangkat dari rakyat, bisa naik menjadi pejabat juga dari rakyat. Nantinya menjadi lenggah, menjadi jabatan atau pejabat akan dikembalikan kepada rakyat. Mula api eleke pejabat kuwi gumantung saka rakyat. Nggih, leres. Niki. Mula ya VIP sing Niki. istimewa sing neng kono para Alhamdulillah, penonton malah kabeh. beliau-beliaunya itu mengalah lenggah sisih kiri kok, Mas. Ngono kuwi sing Nggih, apik. nggih. Mulai kang saya mengkaten dipun contoh, Mas. Nggih. Pejabat sakniki niku sok kala lak nun sewu. Sok kala ya kepengin dudohke pangkate, kepengin dudohke jabatane. Leres. Ning saya yakin Madiun tidak mengutamakan jabatan atau pangkat, tapi prioritas untuk masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Niki. Sampeyan lak ora dhewe to rene? Nggih, saben-saben mesti kalih dulur kula lanang no. Lah kok mung meneng wae sampeyan wis kojah akeh lho. Pancen iki kula kengken meneng mergo bagiane sithik. Nek dalang niku omong sewengi mupet lak njur larang to, Mas. Leres. Lah nek dagelan ngomong terus lak ketularan dalang. Nggih. Mula nek enten dagelan sing ngomongi akeh bagiane akeh. Leres. Nek enten dagelan omongane sithik bagiane sithik. Sing ngomong sapa lek omong akeh bagiane akeh. Lho nggih no. Kernete bengak-bengok bayarane kalah karo sopir ya. Oh ya iya, Mas. Ya iki lho, lah kene iki lho karepku sithik ndang der ngono lho. Lah anane nun sewu kernet ki. Ora mesti lek wong iki kakek ngomong bayarane akeh apa bayarane sithik ki rung mesti. Tapi paling tidak nuwun pangapunten, Gus. Wong iki jangan memandang sebelah mata. Pripun? Profesi itu boleh
bermacam-macam. Nggih. Tapi secara nun sewu penghasilan ini juga berbeda-beda. Kok ngoten, Mas? Lho nun sewu kowe ngomongnya nun sewu lho. Nun sewu nggih Mas Cahyo nggih. Pripun? Ayo apa iki? Loh. Lah kowe ngenteni Ayo, omonganmu kok ayo apa iki? Lah lho? mau dipersani, Pak. Sama bapak ki piye-piye sampean ki selalu digandeng lho. Nggih. Mbok ya paling tidak ki ketularan pintere, ketularan wibawane ngono. Ngimano karo adikmu, ngimano karo aku. Lah nggih. Lah Mergo ngapa ngiman saben-saben Lah bapak ngapa hari ngiman jenengane? Lho. Kok ngiman kritik wong bojoku ora tak iman-iman kok ngiman jenengan. maksudnya ngene lho, awake dhewe lak satu panggung. Satu Lah, tim. sing ngomong Satu tim. Sing ngomong sapa satu tim? Ndek iki sampean yo budal dhewe ra nggih aku. Lah kuwi lak keparenge sing nanggap ning Lah iya berarti saben-saben. kan bukan satu tim. Lah ning saben-saben dikersake karo Pak Hariwur kan mesti sampean katut. Jagalah nama seorang dalang. Nah, Ngono kuwi lho. kebersamaan tim atau kesuksesan panggung ini tanggung jawab kita bersama. Ngono kuwi aja Ora kok kudu ngisini-ngisini. pe ora dijak, pe kudu dijak njur sampean golek merdeka dhewe. Ning paling tidak ini satu wadah, senasib, serumpun dan sepenanggungan. Ngono lho. Suatu kebanggaan. Lah sampean yo bangga to. Ya bangga wong ditanggap kok. Lho Iki omonganmu ki mesti jengkelke kok. Ora perkara ditanggap tapi secara misi visinya itu kamu itu sudah merangkum ngono lho. Hebate dagelan ngene iki lho. Napa? Hebat babakan napa? Nun sewu lho, Pak. pripun? Sing biasane lho. Nggih. Biasane piye? Biasane iki nun sewu. Nun sewu. Terus Masyarakat tuh kalau menghadap Pak Bupati kan sulit. sulit, Bapak itu mesti dinas terus kok. Masyarakat menghadap Pak Bupati, menghadap Pak Wakil Bupati, menghadap Bapak Sekda, Pak Dewan ki sulit. Nggih. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini beliaunya itu semuanya bisa menghadap ke kita. Lho. Bocah ki jane majnun apa piye jane? Di mana-mana ki pancen iki tontonan. Beliau pancen seorang pejabat namun mengapresiasi Nah. gelar seni seperti panjenengan ngono kuwi. Tapi kan menghadap ke sini. Leres. Lah nggih, ini satu keistimewaan bahwasanya beliau sebagai pejabat ini yang memprioritaskan kepentingan masyarakat dan beliaunya tidak tanggung-tanggung, ora gampang, ora gemen-gemen, biyen dipilih karo rakyat, beliaunya lenggah ning kono kuwi yo tetep menghadap masyarakat. Ini yang bisa dinamakan nun sewu dalam hidup itu saling menguntungkan, bersimbiosis mutualisme. Loh. Wong sing ora gengsi, wong sing ora isin, Sen apa mau? Simbio apa? Lali aku sing. Kowe iki secara listening skillmu ki ditata Simbiosis mutualisme, Oh, iya. saling menguntungkan. Masyarakat dulu memilih beliaunya sebagai pejabat dan beliaunya sebagai pejabat insya Allah kedepannya akan bisa menyejahterakan warga masyarakat. Mulane beliaunya saya bisa menekankan bahwasanya bapak pejabat-pejabat sing lenggah menika ora duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Secara garis umum ora duwe jiwa kemlinti. Biyen dipilih saka rakyat, sekarang menghadap saka masyarakat. Sing dadi pertanyaan iki mesti tok. Napa Mas Luduk? Dalang. Nggih. Atiku ora penak ketok iki. Sik nek pejabat dipilih saka masyarakat menghadapnya ke masyarakat. masyarakat, bener. Ya ora? Iya. Ya apa ora? Karena dikembalikan semuanya. Mergo nun sewu. Nun sewu lho. Pak Cahyo. Sik atiku ora penak ketok iki engko. Ora penak ya pijet ngono. Ora aku set. Terusno piye-piye? Nun sewu. Secara tidak langsung uang krek ditimbali ya kudu duwe jiwa lembah manah ora kemlinti. Menghormati, ngajeni. Sopan santun. Sopan santun. Jenengan ki nun sewu. Saya bisa menekankan bahwasanya karakter dalang sing paling kemlinti sak Indonesia ki mek jenengan, Mas. Iso. Iya no. Wong pyayine alus kaya ngoten lho kok iso. Loh, tapi kita lihat jenengan iki lho ditanggap sakmene wong sakmene mbane. Ditimbali Pak Bupati, Pak Ketua Dewan, Pak Wakil Bupati, Pak Dandim, Pak Kapolres, kok malah madhep debok ora madhep rono. Sik, iki sing bodho ki awakmu. Dimanapun tempatnya sesuai dengan aturan dan juga kaidah di dalam pedalangan, dalang kuwi tetep ngedep neng kelir. Ana tatanane dhewe-dhewe. Ana aturane dhewe-dhewe. Enek dalang sing madhep rono kuwi dalang wayang golek. Betul. Dur iki dalang sing gagrake gagrak saka. Ya setidaknya tuh menyempatkan waktu sedikit. Begitu kene plus. Ngene lho. Piye jajal praktekno. Ya. Terus nolak. Nah, Nggih. Mosok mboten saged ngoten niku. lah ngono kuwi nek genep sewengi terus piye jajal? Jajal. Non, lutang, plang, das. Nah. Ngono ta? Apik ora? Ya ora. Apik ora? Sik. Tabuhi, sampak. Nah, tunduk ngoten niku jenengan bos. Hoi.
Ya ora. Loh, kudu ngoten niku. Ini yang bisa dinamakan dalang sing bermasyarakat. Ning nuwun sewu pancen bermasyarakat. Ning donya ya iki sing jenenge dalang kocluk. Sing ngarani dudu aku lho, jenengan dhewe lho ya. Lah mergo sing ngon madhep rono awakmu, apa nek dalang berperang terus ngono iki. Ngene kuwi. Lah nek ora perlu nyapa mbok lakoni. Lah kok anggap dalang ra duwe tata krama kok ora. Karemu dhewe. Aku kok ya manut ta nyapa iki mau. Asem, Mas. Kene iki lho. Lah kok api? Lah kok api to? Piye, Mas? Lah kok kene noleh karo melet lho. Malah kaya dolalane anakku. Wah, ngeten iki lho Mas, kula jane melu nata ati kados panjenengan. Bojone nyampluk aku. Pripun? Ora trimo jare. Lah wong sampean ki ya ora ngerti kok endi papan panggonane bocah enom ki ngurmati piyai sepuh, ngendi papan panggonane bocah enom ki. Tapi apik, Bos. Apik piye? Dalang model piye? Semoga Kabupaten Medium tetap jaya sepanjang masa. Koclok kuwi ngono kuwi. Ketoke kulino dolanan TikTok gitu. Lah yen tak pikir-pikir ya tenan kok. Madhepe rono ya kaya adol bagus kok ya. Tak jamin sama angger perang madhep rono angger perang madhep rono tak Genep jamin. semengi Mas. Tengengen sesuk. Oh no. Wah. Ngeten Mas Cahyo. Pripun? Pancen boten saged dipun bedaken kula kalian Mas kula. Dados ngeten iki lho. Kula niku nek kalih panjenengan selalu memberi penggalih sing keco tok. Ter yo event ngeten iki lak visi misine kudu cetha. Kan Iki dalam harus. rangkane apa? Nah, ngoten. Hajate apa? Temane piye kudu ngerti. Ini yang bisa dinamakan sinergitas di antara seniman dan para Pendukungnya. pejabat. Nggih. Ora kok terus waduh jan ngene iki lho. Ngene iki nek umpama didelok karo bocah cilik-cilik, yo secara edukasinya kan enggak ada. Enggak ada, kosong lompong. Kowe iki jan. Ora Dalang. apa-apa nek kowe yak-yakan ra apa-apa karo aku ning aja terus karo Mas Cahyo. Lah ya, apa kocluk kok dalang kon malik mburi ora kocluk Nah. meneh. Salah dia gelem. Loh, gelem ora karena mendukung sampean ben ketok apik ngono lho. Nek jajah sampe nek ngomong ngono terus ora dimbangi nggih to Mas? Nggih. Ngono lho. Jadi paling ora ini kan HUT to. Iya iya iya. Harus apa yang kamu sampaikan secara detail dan valid. Nggih to Mas? Betul, leres. Ngono. Ya, ya. Dadi Kira-kira ngerti. sampean nyumbang apa HUT Kabupaten Oh, Madiun? ngono. Nyumbang apa wong aku ora ndek apa-apa. Loh. Ah iki ta. Wong ki nuwun sewu. Gusti Allah ki wis nakdirke lho. Kowe ora duwe apa-apa, ora duwe bondo, ora sugih donya. Nek saran dening badanmu kuwi sampurna, kuwi sik bersyukur nggih to Mas? Betul. Lah iki lho Pak Bupati ki nglumpukke para warga, son diunekno panggung amba disewa, sik nekake dalang ki Cahyo, sik Umpana. digenepi dagelan saka Ponorogo. Lho sampean kok mblitarene iki lho, ora sangu apa-apa terus bengi iki sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Lah. Iki ngawur. Komersil meneh. Panitiane tanggung jawab rampung kabeh. Guyon. Aja ngrembug materi Guyon. ngisi-ngisini. Guyon Mas Cahyo. Iki guyon. nyampluk Ya mek panitia. kula kantine tak tibane ngoten lho nyapa to sampean kok Kula- nesu yo nyapa to jane. kula- Lah ngene ora patut babar pisan. Lho niku Kula tak to. nunjuk. Nek ora iso ngaji Iya, iya, iya. kitab, ngaji yo Jawa. Iya iya kenyeh-kenyeh iya iso. Kowe ngomong ngene iki sok dipertanggungjawabkan. Ora guyon jo guyon. Allah ki menehi mripat utuh. Ya utuh. Allah menehi irung utuh. Oh iya iya dan lara iki jare. Gusti Allah menehi mripat. Dan- Gusti Allah menehi irung. Dan- Gusti Allah menehi lambe. Lambemu ki ngomong sak kecape 20 yuta. Terus iki fungsine apa? Iki fungsine apa? Kowe iki mripat tanpa ces-cesan, tanpa batu ya mbok ki nyawang 40 tahun ora rusak. Iya, iya, iya. Mbok nggih ambekan ya ora macet. Mbok nggih ngrungokke ora budrek. Iki fungsine apa? Ngomong. Lah kene Iya, bener. iki lho Gusti Allah men iki fungsine Lah, apa? terus- Irung enek fungsine, Bener. mripat enek fungsine, Iya, iya. lambe enek fungsine. Lah iki fungsine apa sing Lah iki? lah. Malah elek. Gila. Kembali ke tema. Akademisinya itu enggak ada, Pak. Ayo, itu dibalekne kuwi kaya ngono. Malah kuwi ora. cilik adekmu. Nggih. Ayo nih. Genting ah. Pak, pangapunten. Pasti maaf niki Mas kula nggih ngoten niki. Tapi kan yo organ tubuh to, Bos. Organ tubuh. Kalau mengarah ke situ itu paling tidak ya dirodok disisihke sithik. Nek tak sisine malah Kowe tak sampluk wayang lho kowe ora. Iki dalam rangka hari jadi utawa HUT. Nggih. Jadi, Mas. Ke 457. Nggih. Dadi ngene iki paling tidak sing Iya. sejarani umat. Nggih.
Dadi kowe iki sing mbok sinai aja makrifate tok to, syariate barang iki dipelajari ngono. Nggih, Mas Kritik, nggih. Gunane sirah nggo mikir. Ya percaya aku. Nah, lambe nggih pangucap, mripat nggih mirsani, irung nggo napas, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati kangge ngrasake. Lah, iki nggo apa? Kono nek. Tak tunggu nyotelan lho kowe iki. Aku malah mek kono tok sing ora tau mbok liwati lho. Diomongi apik kok iso. Jadi paling tidak Bapak itu karepe pripun? Ya karepe iki masyarakat maunya gimana? dalam rangka apa? Ini kan HUT yang ke-457. Nggih, Pak. Itu lho. Dadi aja guyon. Ora guyon, jeneng sing bayar iki guyon iki gedeng jeneng iki aja. Ya guyon ning kala mangsa kudu enek maknane. Nggih, Mas. Jadi ini lho, Bos. Kowe lak ya tau to kerja sing nun sewu kerja sing rada kesane iki elit ngono lak ya iso to. Saged, Mas, saged. Dadi tembunge manca ki ora et labora. Ya, bekerja sambil berdoa. Nah, itu yang saya maksud. Iya. Ayo sekarang yang disampaikan apa? HUT. Nggih. Ayo. Apa? Loh. HUT itu hari ulang tahun. Ya, berarti mudah-mudahan dalam rangka ulang tahun hari ini hari menjadi anak yang berbakti bagi nusa dan bangsa dan kedepannya. Kowe ngawut kuwi. Hari iki tegese ora kok njur jenenge piyayi kuwi Pak Hari ngene ora, utawa Pak Hariwur ora. Ning hari iki dina, kowe muni ora hari sok ora ditanggap karo Pak Hariwur lho kowe. Oh. Kowe iki Pun Pak Bupati, sok ganti mawon dagelane nggih. Wis tamu ya UT iki hari ulang tahun. Mudah-mudahan ulang tahunnya Pak Hari. Ayo, Mas Kritik sok golek pasangan liya aja saiki. Nggih, sampun. Sini ora. Ulang tahunnya Pak Hari, mudah-mudahan Pak Hari akan menjadi pejabat yang hebat. Mudah-mudahan Pak Hari akan menjadi panjang umur. Iki ya salah. Lho salah ora corek. Sing ulang tahun iki Kabupaten Madiun, dudu Pak Hariwur. Lho, jare mau ngarepe hari ulang tahun. Lah ya hari iki karepe dina. Dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu ngono lho. Oh, berarti Pak Hari diulang tahun seminggu. Ora kok seminggu, maksudnya iki terangno to. Iki ulang tahunnya Kabupaten Madiun yang ke-457. Mencela-mencela mau jare ulang tahunnya Pak Hari. HUT wan apa singkatane? Hari ulang tahun. Lah iya berarti kan ulang tahunnya Pak Hari. Aku kok bingung dhewe, iso asam lambung aku malan. Awakmu ayo bantu. Kula dhewe ya wis ora ngatasi kok. Wong niki ketoke tuwa ning bodhone ram kok. Saiki kula teko, Pak Cahyo ulang tahun, sing ulang tahun sinten? Ya aku. Lah nggih, Jo Kritik ulang tahun, berarti sing ulang tahun sapa? Jo Kritik. Nah, Daryanto ulang tahun, sing ulang tahun sinten? Daryanto. Nah, HUT iki singkatane apa? Hari ulang tahun. Berarti sing ulang tahun sinten? Duduk. Kowe tak keprok ora iki. Sing ulang tahun Kabupaten Madiun. Oh, berarti Pak Hari iki diulang tahun karo kabupaten. Engko nek angel-angel tak tutuk ning ning nong ning. Lah kok kono neh iki, Pak? Aduh. Mbah, aja bodoh-bodoh banget. Loh, Madiun ini sudah cerdas loh. Engko lek padha pintere galek sing lucu. Paling tidak itu secara EQ, SQ-nya itu bagaimana? Oke. Iki. Aja kok ketok mendho banget ngono lho. Pak Bupati. Lah Mbah Tarom wae lenggah, ayo. Pak Mbah Tarom, Pak mantan Bupati ya. Nggih. Nggih. Banten Pak. Pak Kapolres, Pak Dade, makasih sembalun. Wah, Nggih. kok karo Pak Kapolres aja ya akrab banget. Anakku ning Kapolres Kabupaten Madiun kene. Masya Allah. Dadi polisi ya? Nyopet kecekel ndek. Ya tak tawangi. Bleset kuwi jenenge. Kowe engko tak priksake lho kowe. Nyapot to jane iki. Lah wong dijak omong apik jalure pas kok ya mbleset. Watuk. Nek watuk lara idobati, mati yo dimpet. Terus kowe aku mati arepe karo sapa? Ya akeh kancaku akeh. Oke wong sing sombo apusi aku tok. Ngono karo mondol mendhe arepe. Izin, Pak. Wah, boten ngrusaki kancane. Mungkin niki malah kita itu saling Nah kuwi lho arep serius lho. Nah. Ulang tahunnya Kabupaten Madiun yang ke 457. 457. 45 jumlahe 9, 7 jumlah 45 jumlahe 9 karo 7 jumlahe 16. 16 angkane 1 karo 6. 16 angkane 1 karo 6 kok mripatmu mlilik iki lho.
Kabupaten Mataku Wombo. Aku ki Mataku Wombo untuk umrongos dadi sih lho. Jumlahe piro? Jumlahnya 7. 7. Dan saya nggih Pak Ribet. Niki aja ngisin-ngisini lho Mas. wong Jawa aja sampe ninggalke Jawa. Apike ya ngono kuwi. Wong Jawa ya kudu gawe ramalan Jawa. Jawa bener. Pitu menika nun sewu. Menawi sedaya saged peparing. Pitu niku biasane para winasis ngaturaken pitu ki pitulungan. Pitu ki pitutur. Pitu ki pituwah. Nanging sedaya menika saged dipun oncaki kanthi ilmunipun inggih menika wong Jawa ingkang beda-beda. Sapa sing dioncaki? Bojoku. Maksud iki apa sing dioncaki? Tegese menika. Iki serius jenengan ya ngono. Iki aja gregene lho sampean. Aku nyamang iki Kula niku wis ngomong serius aja dintai. Iya, maaf nggih. Pitutur. Nggih pitutur. Pituwas. Sing mbok omongke apa, Mas? Apa iki mau? Lho, kok Pitu. Pitu ki pitutur. Pitutur pejabat menika secara kita bisa menganalisa, kita bisa mentranslate itu adalah komunikasi. Pejabat wonten ing Kabupaten Madiun itu cara berkomunikasi terhadap masyarakat Madiun ini tidak secara otoriter, tidak secara radikal, tidak secara keras, tapi dari hati ke hati. Jadi ini bisa dinamakan pejabat sing ngerti apa dadi karepe masyarakat dan masyarakat insya Allah akan hormat kepada pejabat. Ini sinergi antara pejabat kalian masyarakat. Ini sing saged dipun wastani manunggaling kawula Gusti. Loh. Kawruh kasampurnan. Lho kene Bos. Apik. Manunggaling kawula Gusti iki ora awake dhewe marang Gusti Allah. Iki awake umat ngrasuk agama ya iso diarani awake dhewe manembah marang Gusti. Sing dari manunggaling kawula Gusti ya yoga karo dalang, ya masyarakat karo pejabat. Niki sing saged dipun wastani manunggaling kawula Gusti. Dadi ora kok mempentingkan eksternalnya tok ya. Tapi ya internal itu juga dipentingkan. Tidak mementingkan kepentingan pribadi. Dadi insya Allah Pak Bupati dan Bapak Wakil Bupati itu akan mementingkan kepentingan golongan. Nun sewu Mbak Sayo. Pitu kian mbok goleki nun sewu. Nggih. Hana caraka data. To menika tata. Tata untuk mensejahterakan warga masyarakat Kabupaten Madiun. Ini bisa menjadi Kabupaten Madiun menjadi kabupaten yang menjadi kabupaten barometer seluruh kabupaten seluruh Indonesia. Nyatane pembangunannya pesat, pendopo sakmene gedine. Kantor kabupaten sakmono megahe. Insya Allah kedepannya kantor Katon itu akan ada di wilayah sini dan ini kedepannya akan mengangkat UMKM yang ada di Kabupaten Madiun. Alhamdulillah. Loh. Ini terlihat Pak, biyen kene iki sepi. Biyen kene iki ora nek sing jaga Pak, biyen kene iki angker Pak. Wah, Rawan. kok ngerti? Loh, niki berita Pak. Biyen kene jambret akeh. Jambret akeh. Saiki wis ra ono. Sepi Pak. Sebabe Wis rame. Menjadi ikon Kabupaten Madiun. Nggih mboten Mas. Nyapa to? Adikmu lho. kowe iki Iki mesti nyemak nyamuk. Lah kowe iki ya karek sak lit ngono kaya ndak mbok liwati. Liyane Pengene anyar terus deh ora. Iki mboten. Sampeyan sing babat pirsa apa? Loh. Biyen kene. Sinten? Loh, Bapak Mbah Tarom. Loh, Mbah Tarom niku juga pahlawan, Pak. Lah iya. Jadi Kabupaten Madiun ini tidak lepas dari mantan bupati-bupati yang dahulu. Tongkat estafetnya Itu ada. Tapi nun sewu lho, lelek niki pendopo niki. Nggih. Kalih omah kula kadoan, Pak. Sing kaduan kowe iki. ora sombong to, Mas. Sing kaduan iki omahmu apa iki? Loh, ya niki no, omahku sak ndure niki no. Loh, masyaallah. Niki wae kula delok nggih, kula hitung nggih. Sokone mek tak delok mek 30 paling sokone niki. Lah omahmu 42. Wah, luwih gedhe lho. Omahmu 42 ki terus ukurane omah pinten? 4 kali 8. Lho kok ora imbang blas to, Mas? Ngarepke sokone loro, Terus? mburi iringan kae. Heeh. 40. Lho kudune lak yo presisi kabeh Oh, to. iki iringan 40. Lah nyapa kok luwih akeh? Omahku meh ambruk sokok pring iki. Wong pringe mbok omongne iki. Aku jane wis bangga lho, sampean ngarep ngomong apik wis bangga. Nggih, Teman. Nggih. Iya, Pak. Nggih. Nggih, Bro. Ayo, Bersahaja. bersahaja. Saged dipun wanda. Nyanting kali Pak Heri. Pak Hari dan Ya. Pak Babuk Ya. agem batik. Iya. Itu Karena apa? khas. Batik kuwi insya Allah beliaunya anggonipun ngasta menjadi pejabat Kabupaten Madiun. Nggih. Insya Allah ora gelem nampa bati senajan to sedidik.
bersih akan korupsi, karena kepentingan apa yang menjadi kebutuhan masyarakat, insya Allah akan terrealisasi. Amin. Batik ini lho. Apa yang dipakai itu salah satu filosofi, Pak. Wah, ya ampun. Apa-apa mbok gawe ya kuwi. Loh iya no, wong aja iki mantan copet. Wah, Lah Bapak kenapa kok pakai songkok? Mergo lek nggawe helm dikira pemadam kebakaran. saya tak keproki durungokne tenanan ora, ayo. Itu identitas ngono lho. Identitas bahwasanya beliau itu sebagai pejabat religi itu yang selalu ditanamkan. Ya budaya, ya agama, ya negara. Wah. Mula pejabatnya sederhana, masyarakatnya juga ikut sederhana. Loh, ini perlu dicontoh. Sederhana apa? Loh, ibu-ibu sederhana kaya ngeten iki cobi penyan pirsani. Loh, sederhana semua Madiun ki gak rena-rena, Mas. Sing sederhana iki malah wong lanang-lanang lho. Ibu-ibu lho sederhana. Ibu-ibu delok jilbab lho mesti apik-apik kaya ngono kuwi. Sing lanang-lanang delok mek kaosan nggih songkok buluk lho ngene iki lho. Sederhana iki malah wong lanang. Wong wedok-wedok iki lho, Don. Paitane akeh delok wayang ngene iki jilbab lek apik moh, sik wedaan, sik celaan, sik bengesan. Sik klambi berukut, ragate pira. Wong lanang iki delok mek kaosan, jaketan, celana, linggo yo nglesot ngene iki, sederhanane wong lanang ngono kuwi. Nun sewu. Wong wedok iki nun sewu lho. Arisan yo seragam, senam yo seragam, rasan-rasan yo seragam. Ragate lho pira wong wedok. Yo akeh. Wong lanang iki lho ngalor ngidul iki lho. Nun sewu, songkok yo tahlilan yo kuwi, yasinan yo kuwi, undangan yo kuwi ngantek buluk lho songkoke. Ning lak wong wedok kuwi lak mesake to, Mas. Mesake nggih. Ngene-ngene iki sampean pirsani to. Ngapa? Lah iki lho. Ini lihatlah generasi-generasi. Nek krono tanggung jawab seorang ibu, nggih to, Mas? Sik, samane lak ora ngerti to. Napa? Kyai Putri, iki apa neh sinden ya? Iki mau tersinggung. Napa? Sing kudune nyambut gawe ini lanang apa wedok? Lho wong lanang lho. Iki Lah, Kyai iki wong Putri do wedok-wedok, nyambut gawe. Kaya ngene iki rekoso. Iso tersinggung, iso lara ati kaya ngono kuwi. Lho. Abot wong wedok rekoso lho wong wedok kuwi. Nun sewu lho, Bos. Apa? Sing lara ati malah wong lanang. Kok iso? Dhuwit iki mek ngalor ngidul diwene wong wedok. Dandan ayu mek dienggo tontonan tok ngene iki. Lek ning omah nun sewu, nggih daster jebol-jebol. Ayo, nggih napa mboten? Ayo, rasane mboten? Heeh, bojoku yo ngono. Kesi lho. Ketok ngene iki nyambut gawe dandan ayu. Lek iki pas live TikTok ngono kaya delok. Nggih daster krowak-krowak. Nelongso lho jenengan niku. Nggih napa mboten? Iya. Wong wedok kuwi dandan ayu ndudohke yen diparingi yatra bojone. Lah iya, wong lanang lek golek dhuwit ki nun sewu lho. Panas karo panas. Udan karo udan pangan nyambut gawe mek dienggo wong wedok. Wong wedok mek jero omah tok. Kena panase moh. Sok kala wedi ireng. Wong lanang don, lho glingseng-glingseng iki. Mesake lho wong lanang iki ngawur iki. Ngesakne wong wedok deloken sepuh kaya ngono kadang sing enek sing daud barang, enek sing tandur barang. Sing daki wong lanang. Lho, Kowe ora ngerti enek pantun. apa? Lho, golek bling disambi boling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Sik, sampean kudu menghargai persamaan gender lho. Napa, Pak? Sewu. Kyai Putri, nggih to. Niki lak mending nglakoni yen wis palakrama terus mbobot utawa ngandung. Leres, Mas. Kuwi rekoso sangang sasi 10 dina. Wong meteng iki mek turu limah-limah ning kasur tok. Sing nukokne susu sinten? Sing lanang, Sing nukokne vitamin sinten? Sing lanang. Sing ngeteni ning dokter sapa? sing lanang. Sing USG sapa? Sing lanang. Lah yo, ki lho mikir dhuwit sak ngono mbane, Pak. Ning sampean lak urung gagas ketika seorang wanita melahirkan Ngeden perang apa jenenge? perang cakil. Sabil goblok. Perang sabil cakil ora. Iki lho aku bandelok perangan ki mau to. Kowe lek ora papak sambung tuwe iso gondol nyawa. Wong wedok saiki moh lara, Pak. Njaluke instan operasi lho, operasi joget lho. Sesar. Lah yo sesar iki tukang joget lho. Dadi ngene mboten? 14 juta, sok kala 17 juta. Sing golek ragat sapa? Wong lanang, Pak. Wong lanang iki rekoso. Ya rekoso. Sebagai perwakilan wong lanang ora trimo kula lho. Dandan ayu-ayu lek delok wayang tok. Lek nek tontonan dandan ayu, lek ning omah kene iki moh diwedaki. Wedaki ngene buluk, Mas. Nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Sik, aja ngono kuwi. Sampean kudu demokrasi. Piye Kakung kok takoni ya ngono kuwi. Oh iya lho. Halo ibu-ibu. Halo ibu-ibu. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup. Lho kuwi. Hidupe apa wong itu? Loh, wong wedok nuwun sewu. Apa? Wong wedok ki tangi turu isah-isah, Engko awan sithik wis olah-olah. Olah-olah lek dhuwit sing golekne wong lanang sing
dimasak apa? Diklik. Hidup wong lanang. Loh, Setelika umbah-umbah ngurusi anak. Hidup wong wedok. Setelika sing nukokne setelika sapa? wong lanang. Sing nukokne setelika sinten? Wong lanang, Pak. Nyambut gawe dadi kuli bayaran 150, nukokne setelika 175, mek trimo diurangi utang ning Mekar. Hidup wong lanang. Hidup wong wedok. Kanggoku. Wong Hidup hidup wong wong wedok. lanang. Tetep hidup wong wedok. Mergo wong wedok nun sewu. Napa? Ning dindingan karena wanita adalah tiang negara. Wong lanang ki yo tiyang jalur. Napa? Weh, Edan. Ayo. Hidup wong wedok. Hidup. Isu ombah-ombah awan sithik ngeterke anak sekolah, engko mulih awake saya sing lanang sing graya-graya, Engko nek ra gelem huah-huah terus kon pasrah lemah-lemah. Sapa sing ra lara atine wong wedok? Lah wong lanang ki ngopeni wong wedok, bayar kaya wedok. Lah ora gelem wong lanang tuku, gelem ya kowe? Wong saiki yo 150 yo jos. sik. Hidup wong lanang. Loh, Pak Wakil kok melu ngene nyamul Pak Wakil. Sasak iyo ngrasakne Pak Wakil. Sik, iki rene sik. Mundur rene tak takoni. Ngene. Iki rada beda nih kok. Kowe mbelani wong Wong wedok, wong lanang. cangkemmu lho. Wong lanang. Sorry Pak Bupati, Pak Wakil, sorry. Wong lanang. Wong lanang. Mbelani. Wong lanang. Kamu tidak sadar ketika kamu membela kaum pria itu adalah menghina derajat wanita. Tidak menghina. Tidak. Cetha lamun toko yo ngono. Mergo kowe membanding-bandingkan padahal Indonesia sudah ada persamaan gender. Sing lenggah ora mung Bapak Bupati. Ibu Bupati ya lenggah nang kene. Nang wingkinge Pak Bupati ke Ibu Bupati. Yen ngono kowe ngece karo Bu Bupati. Merendahkan kalian Ibu Bupati. Kula dukung pendereke Ibu Bupati Putih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Besok kowe, ayo kowe ngomong. Yang jadi Ibu Bupati. Bapak dilek kuwi. yang jadi pertanyaan saya. Pak Wabub mau nyampe kok melu ngene. Layakno begitu Pak Wabub ngene Bu Bupati langsung Masalahnya termakan dengan bahasanya ini sendiri. Kok sampai ngomong hidup wong lanang, secara garis besar itu terbalik. terbalik piye? Loh, sampean bilang pripun? Hidup wong lanang. Karena wong lanang iki golek pangupaya jiwa dienggo nguripi keluarga. Salah. Kok iso? Sing penting Yang menghidupkan. Lah iya, Lah ya apa? sing baku ki wong wedok. Kok iso? Wong wedok itu yang bisa menghidupkan seorang pria. Piye? Piye? Loh, malah aku ngomong hidup Yo, wong wedok. jelaskan kata-katamu. Kata-katamu terakhir mau piye? Loh, sampai lah ngomong Yo, hidup wong lanang. wong lanang. Saya sama Mas Cayo hidup wong wedok. Karena di mana-mana ning dindingan sing menghidupkan wong lanang ki ya wong wedok. Wedok. Mudar we. Salah kata-katamu. Loh, ini jelas real kok. Salah. Kok salah? Wong lanang ki ndak perlu dihidupkan. Loh, Titenan kok jam 5 esuk hidup dhewe. satu kali. Hidup wong lanang. Wes, Pak Bupati. wes. Hidup. Hidup wong lanang. Pak Bupati, Pak Wakil wis gak wani ngene. Lah hidup lah kok. Lah Pak Wakil bar kuwi dijiwit karo Bu Wakil kok mburi kok. Ayo tutukno. Rumah samu. Maaf Ibu nggih, maaf. Ibu, Iki ngeten lho Pak. jane anu Pak, kula nu sewu. Apa? Kula Sampai ya seorang wakil lho. aku jane mek golek bola asine sing tertindas asine aku. Kok tertindas. Maksudnya piye piye? Aku muni sampean piye hidup wong lanang ke piye coba? Jajal, sing telongsoke malah budhe kene deloken. Guyu ra guyu nangis Ayo. anake. Kowe muni ngene ngene iki ngomong apa ta kata. Guyu ra guyu nangis anake. Sing tak hidup niki sapa? Rumangsamu. Wong ki ya aja semena-mena ngono lho. Mergo si napa si kluthuk iki ra kelingan, tidak sadar bahwa Oke. dia dilahirkan oleh rahim seorang Nah, ibu. itu loh, Mas. Oh, lali Jenengan deh. berarti tidak eling. Karena ibu itu mengandung karena apa? Benih dari mana? Ya bapak. Lah nggih. Apa ya mungkin terus langsung mak melentung ini. Lah tegese kan bapak karo ibu kerjasama toh? Itu kerjasama tim. Nah, Mulane saka kuwi yo apa? kalau wis mulih ngono kuwi. Wis Pasti iki foto-foto.
Sik tak selani dhisik. Nggih, Pak. Itu lho, Mas. Pun, sing penting ngeten lho, Bos. Kula kali Mas itu mengajak bahwasanya Iya. jadilah masyarakat yang sehat, Betul. jadilah masyarakat yang cerdas, jadilah masyarakat yang hebat. Nggih, Pak. Apapun permasalahan atau polemik apapun itu bisa diselesaikan dengan musyawarah. Betul. Musyawarah Karena musyawarah untuk mencapai musafir menika mufakat. mufakat. betul. Kita harus yakin, Mas. Pepatah sudah ada bahasa yang bijak. Nggih. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Betul. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nggih. Tembunge sakniki yen ngaji fafiru ilallah. Semua dikembalikan kepada Allah. Ngoten lho. Kejujuran dan atau tidak kejujuran itu yang tahu hanya Allah. Omongan kaya tah ngaji. Loh. Lah kowe rumangsamu lah aku ki yo. Aku iki. Aku mbiyen yo nderekke ngaos abahe kirun barang kuwi. Lelek ngaos mbok pamer. Aku iki mondok. Mondok ning ndi jajal? Pondok Ramadan dingenane. Cangkeme. Kowe muduna ae rasah karo aku. Lho, ora masalah aku ya wis genep lho nyapa. Aja sing rukun. Kene. Iki lenten dawuh saking Sinten, Pak Lurah Ngale. Nggih. Pak Cayukun tadi atas nama pengurus DPC Siap. Papdesi Persatuan Aparatur Pemerintah Desa Nggih. Kabupaten Madiun Derek Mangayu Bagyo Siap. HUT yang artinya Pak Hari ulang tahun. ke-457 tansah bersatu untuk Kabupaten Madiun bersahaja. Amin. Kantor Bapak Bupati beserta Ibu, Bapak Wakil Bupati beserta Ibu, Kepala OPD, para camat, nyuwun gending Madiun maju bangun kalian bajing loncat. Nggih. Nah, menika. Yen pangapunten Pak, menika bajing loncat dereng saged dipun pinangkani. Sebab Mergo saiki wis liwate kabel-kabel saniki menang. Wis kata mentot. Kowe iki wis dadi senimane pirang puluh tahun to. Iki lagu. Wis tembunge bajing loncat ki nek nggon papanan ngene iki lak mesti gending. To tembang ora mudeng lho. Nggih, saking Pak Lili Indarto, Kepala Desa Ngale, Oh, alah, Ketua nggih, Mbak Lurah. niku wau Papdesi. Nggih, sembahun. Siap. Niki ciri khas Kyai Madiun riyen. Derek. Loh, Madiun maju mbangun. Siap, Nah, nggih, siap. diaturake sesarengan dhisik. Nggih. Sinten Bos sing nganggo? Oh, kur. Sareng. Kur. Sareng. Kur. Sareng, Nah, nggih, nggih. kur riyen, nggih. Anu nun pangapunten Bude Kur nggih Bude iki. Omong ono Bude aja kita dandan kita wayu dhewe. Iki lho. Mulane sinden-sinden iki kalah karo Bude. Nyapa Mas? Kok Iki, kalah lho, kepiye? Ini yang bisa dinamakan sinden sesepuh, sinden sing alami. Sebabe. Lho sakmene mbane, Nggih. nggih cunduk mentul. Modern. Modern, tapi beliaunya tetap mempertahankan tradisional. Apa Mas? Kembang melati. Oh. Iki Karena biyen- kenapa pakai kembang melati di Mergo- sisip Yakonde? Mergo sok mbelek nggih kembang api iki bosok kabeh. Iki kembang melati iki ya tradisional. Asli ya arep Nun jebret. sewu Ora. Budewarti apal nggih Bude. Madiun Madiun. maju bangun. Nah, ngeten sing Anu Madiun Ngawi Bude saged nggih. Madiun Ngawi. tuk tak keprok kowe ora dolanan piyai sepuh ora. Kowe iki raya. Oh, iki mek tangkul sing dolanan sing lho mek tangkul kan nggih boleh to. Ya wis diomongi Madiun maju nyapa Madiun Ngawi barang Mbok ngono. menawa Bude iki biyen penyanyi dangdut iki ya. Kowe bleset ae. Ngene lho, sing pertama mangke nyuwun Budewarti, Nggih. Solis piyambak, lajeng kedua Gur. Siap nggih Bude? Saged. Mas, Mang diasta mikir riyen. Nggih, siap. Bude mangadep mriki, Mang Suli nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Musuhku tibake iki. Kalau iki Mas Cahyo pun bilang Budik Anu. pensokur ora. Perso Kur saged perso nggih Bude nggih. Pirsa. Nah, kur menika bungane 1% Bude. Kuwi lek melah ning Bang, wis iki koclok kuwi. Kor ki nembang bareng kae lho. Aku iki marai kelingan bojoku yo nyambut gawe ning BRI lho, Bos. Aku iki Oh, berarti maaf Mas Cahyo. saya itu walaupun Berarti- pelawak tapi istri kula menane ngomong kur ki kelingan utang piutang. Oh, Bojo kula iya, nyambut gawe ning BRI, Bos. Masya Allah, diangkat pegawai ya? Iya ning kono. Bagian Taylor. Bagian asok benulan sekmu tadi. Wong edan. Layakno kaya kwitansi Bu. Monggo Madiun maju bangun ya. Damel bawa, Pak. Mboten langsung nggih. Dados. Monggo, Bude. Budewarti. Masyarakat Madiun.
Sekarang niku Mas Klidik identitase piyai Kabupaten Madiun. Dados sedaya menika kedah wonten identitasipun Mas Ayo. Nggih, leres. Karena jati diri itu dikembalikan kepada identitas kita masing-masing. Mulane mung saged ndedonga mugi-mugi Bude Warti nggih. Nggih. Sehat nggih Bude. Alhamdulillah sehat. Nggih, Ngono kuwi nek mugi-mugi minangka kaya langgeng mugi-mugi sehat. Kaya sing gawe idep mang bareng ya. Ngono ya kok dikomentari lho ora. wong wedok ki arep sepuh kaya ngapa kuwi nek dalam berhias itu ya tetep diutamakan. Arep ngendika lho, napa Bude? Dalam Bude. Mboten damel idep senene kalau manuhara. Oh ketoke endose Manuhara ketoke. Nggih. Nggih Bude. Dipacaki manuhara napa? Niki Bude. Mboten niki macak kiambak. Tapi ya cantik lho Bude. Saestu, tapi mike kurang klet niku mikal idepe. Bude. Pripun? Cantik. Jenenge cantik Bude. Terus Lah mencep. kuwi mbiyen nono maneh dalang di sing ora kedanan. Gawe kaos tangan barang. Kos tangan ndi to Mas? Ora ngawur. Tangan pancen wis kisut to tiba ya. Rene tak koprok. Kuwi ya seniman sepuh iki kudune sing enom ngajeni ora. Wis tak omongi to. Enggak. Rambut putih bakale mulih. Untu ompong bakale mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut. Lah nek arepe kulit ki mbok peksa kenceng wong kuwi termakan dengan usia lho. Ya setidaknya itu nun sewu lho. Sekarang itu sudah zaman modern. Nggih. Contohnya bojoku. Pripun? Bojoku mbiyen ki rabi kali kula umur 17 tahun Mas saya. Masya Allah, ya awet ya. Ya wet, begitu menginjak 30 tahun kene iki nun sewu wajahe semegi kisut ya. Ayo wis mengkeret Mengkeret. kabeh ya. Kendar. Akhirnya kula operasi teng kene Surabaya teng Karangmenjangan. Nggih, nggih. Tarik kulit nih Pak. Dadi Oh, botok. nggih, dadi ngriki di black rek terus tarik set ngeten operasi lho kuwi. Kuwi pancen anu Mas, Ini itu kok memang operasi? penanganannya medis dari Ya, Chinese. kecantikan. Oh. Kene ditarik kita siset neh. Masya Allah ya. Begitu 5 tahun lagi kisut neh, Terus mbok operasike meneh. beset neh, tarik meleh ngeten iki. Bojone jok kluthuk Iya kok. no, aku nyamput to. Public figure bener. Duit tak ngraketi bojoku kok. Ayu Meneng-meneng ya menghargai wanita lho. lho. Bos. Ben ketok ayu. 5 tahun lagi akhirnya kisut meleh to. Iki di black rek meleh, Tarik tarik meneh. meleh siset neh. Dek wingi niku gelem operasi ping 7. Nggih. Lah kok udele pindah ring bathuk. Tuari iki. Digeret terus. Oh ya kulitnya munggah Mas. Ya mek udel tok, liyane ra ketut. Ya kowe sok aja ngati lho ya. Ora kan aku lek nganti tak. Kowe kok nek ngati mbok tarik, kulitmu mbok tarik. tarik. Lah manuke pindah kene lho. Wong edan ora. Celaka kowe. Tapi nun sewu lho, Bos. Ini realita. Tadi kanggo pitutur karo sing sinden ayu-ayu Nggih, iki. nggih. Kamu jangan Cantik boleh. kamu jangan bahagia sekarang cantik. Iya, iya. Tapi lihatlah, 30 tahun yang akan datang, 40 tahun yang akan Terkikis datang. dengan usia. Contohnya ibu iki. Nggih. Loh, ki nun sewu lho. Wayu Iki lho. kok kaya ngopo? Wis to, saiki mulane dadi wong ayu aja kemelinti kowe. Bersyukur Aja pokoknya. kemayu. Lho aja kemayu. Ki nun sewu ya. Usia itu boleh. Tapi besok kalau kamu sudah tua, apa yang menjadi organ tubuh kamu itu akan termakan usia. Kabeh melorot. Umur ki ora tambah ning suda. Bude iki nun sewu nggih, bude nggih. Bah, Biyen nom-nomane ayu kaya awak. ngono neh. Cah iki. Alis-alisan yo kenceng ngene. Iya, nanggal sepisan. Nanggal sepisan. Nggih. Ning sok ben nek wis sepuh, Alise piye? Wis ora nanggal Bu. sepisan, Mas. nanggale 28.
Ya ora. Nggih, nggih. Mane aja kemayu kowe. Nggih. Pipimu sik Duren sajuring. sok ben lek wis umurmu 70 tahun melorot. Bangkamu namon kemit saiki jos. Sok ben sekmu welut, sok ben wis tuwek naga. Karena sepuh, Sedine. Mas, sepuh. Iya. Ya ora. Anu pundake nrajung Mas. Ngeraju emas, sok ben wis gak emas neh, wis seng pisan. Bleh. Astane nggandewa pinentang. Gandewa pinentang iki saiki, sok ben nun sewu, wis kepleh. Payudara. Iki sik enom sik nyengkir gading. Masyaallah, iya. Sok ben wis kaya kresek Indomaret lah. Pak. Wis Ning lak untune lak miji timun. miji timun saiki, sok ben wis miji tewel. Dadi kene blendi tok iki. Medine kowe ora trima, Bir jumeneng. Duduk. Bir kita ayu. Neneng. Harkat martabat wanita aja nganti tergeser karo wong lanang, Nduk. Pilih. Aku nek ngarani Mas Lori yo ngengkel kok. Ben rasane. Dok. Salah satu sarjana seni, mestinya ada pembelaan untuk kaumnya. Harkat martabat kaum wanita harus kamu perjuangkan. Sampai ini aja ngenyek karo wong wedok Mas. Sekarang itu banyak wanita tuh yang berpendidikan tinggi. Orang mung wong lanang tok. Contohnya kayak enek pahlawan Raden Ajeng Kartini. Loh, emansipasi wanita sampai ini aja sia-sia karo wong wedok. Kok galak men to urung-urunge. Ya kudu wong wedok iku kudu galak. Lah iki lek ngempet wis suwi ki mau mergo kowe omong mau. Heeh, gara-gara kat mau hidup wanita akad mau semangat dhewe nyekel wig. Hidup wanita Bapak Ibu. Hidup wanita kok bapak ibu Yo, gudulmu. ibu tok deh. Mencele kowe. Golek loro. Kowe iki tak jago lho, Nduk. Kok malah bleset iki kepiye? Hidup wanita. Nah, ngono. Hidup wong wedok. Aku ki mbok kira apa, Mas? Aku Dandan ngene iki mung krana kanggo nyukupi keluarga, tanggung jawab ning keluarga. Rumangsamu kok ming sawang. Aku ki ya kerja, Mas. Aku ki ya golek duit ora wong lanang tok, Aku ki ya Dudul lho kok. endah. Sik to, akeh wong e. Terus Bir, ayo terus Bir. Samane aja mencela-mencela ngono kuwi. Ngono ki menghina wanita. Wong wedok, Saiki wong wedok wis pinter-pinter. Saiki ora wong wedok jagake. berpendidikan tinggi bisa bekerja. Saiki tuan ada presiden wanita. Samane aja ngenyek. Lek jiwit ya aja kono tok, Nduk, ya apa to. Sampean iki kok sia-sia karo wong wedok. Sampean aja kaya ngono. Seharusnya tuh wanita dihormati, dideni ngono kuwi dihargai. Kowe iki nyapa wani karo aku. Ya iki apa? Kok sekae kok aku iki lho. Wani. Balas rene kok balas kancane. Enggak no, aku enggak berani no. Enggak boleh. Ora wani. Ngene Nyapa lho, kok Nduk. ra wani iki nyapa? Ini kok ya cilik pun awak bentuk ya. Kudune kowe mau piye, Nduk? Kudune wong wedok ki dihargai, dihormati. Karena sekarang itu derajat kita itu sama. Saiki dilindungi badan hukum barang saiki wong wedok iso berpendidikan tinggi. Sing mbok bisi aku apa iki? Ora enggak. Aku tidak menjelekkan, tidak piye ya, membeda-bedakan lah. Ya termasuk jenengan ki termasuk apa ya? Saya muliakan lah sebagai seorang wanita itu persamaan Lah kok mang budhe mang mbok ece mang piye? Aku ora ngece, Nduk. Kowe ya kaya karo ibumu lho. Aku ora ngece. Gak sopan ya sampean. Saya cuma membandingkan. Sampean biyen ki nalika ibu ndarbeni ngono. Aduh, Ndarbeni. ini lho. Sampean. Sik, saiki malah kecekel. Bir. Pripun, Pak? Dhek bae karo wong wedok wedi. Mau omong renorno kowe lho ora ngadeg. Nggih, Bareng derek. sampean ngadeg terus nuding-nuding wedi. Kowe aja wedi, membelani kaumnya sing kendel. Bir kita, ngono. Bir kita. Bir bintang. Kita. Bir kita. Ya kaya jaman biyen kae lho, tak warai. Kembang kelpu. Ora kuwi. Kowe lawas banget. Nggih. Rumangsamu ngono. Anu kula setunggal Dik. Gosek to. Wong Pikir kerja sik ndak tak mikir konsumsi barang iki lho kok iso. Kagak nduk iso. Tresnanono kaya ndene sampean tresnani garwamu. Lek sampean tetep tak tresnani cah Nah, wis to. ngono. Aku ora beda-beda. Ya mek aku iki mek ngelingne kaya budhe iki sehat. Dadi nun sewu iki iso dinggo patuladan. Lah, aja kaya ngono ya, Mas ya. Iya, iya, Stok. Aku Kudune sampean iki menghargai Nah, wanita. wong wedok ki lusen. Dek Heeh. ya tak lus. Jan ya dek iki bojoku tak lus kok turu. Kaya kucing nganggur ae siswi.
Nggih nyelani sekedap menika. Kadung nek ngetokke swara lak kepenak to, Nggih. Pak. Nek diwe kepenak iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Pak Cahyo Kuntadi. Kula nyuwun gending sambung wanci dalu sesik deman. Saya nggih. Gending menika kula aturaken dumateng Bapak Haji Hari Wuryanto. Bupati Madiun saking kula Bapake Nopek. Wah nggih. Mbah Kakung nggih. Mbah Kakung. Nggih. Sembah nuwun iki ya kanca Bapak Nopek ya iki kanca komedian tapi beliaunya di komika di stand up komedi. Nopek iki dulure akeh. Nggih. Ya Nopek, Sapek, Cepek, Gopek. Kuwi jeneng kuwi Bir. Dadi iki engko sesideman. Oke. Nggih. Sampean bawane iso? Saged. Oh kene gandeng iso 100. Ya, terima kasih Nggih. Pak Cahyo. Mas Klitik nggih saged bawa Saged, Mas. sesideman? Nggih. Ah, 100. Yes, Nggih. Pak Dewi. Mas Kluthuk bawa sesideman saged. Sakit Mas. Cobi monggo bawa riyen. Nggih. Sesideman. Sideman nggih. nggih. Ono wong iki nyambut gawe. Nggih. Kowe mau sakit muni sakit tok 100 ya iki. Piye to? Sakit tok. Sik ben cethoke kene. Saya dibalani dibalani. Bocah sing demokrasi kabeh iki cetha. Nah, ngono. Jadi ketika dia itu mempunyai prestasi, Betul, pantas harus- untuk mendapatkan rezeki. Betul, Jadi kita diapresiasi. Dalam Pak. tembangi lak sesideman. Sesideman. Bawane saged sesideman. Saged. 100.000 kene. 100.000. Nggih. Mas Klitik, Dawuh. jenengan piyayi nyeni. Nggih. Bawa sesideman saged? Angge mengke sareng-sareng saged. Siap, monggo 100.000. Mas Kluthuk, Dalam bawa sesideman saged? sakit Mas. Monggo bawa riyen, monggo. Oh malah kayak kena beda karo kancane. Bismillahirrahmanirrahim. 1 sendi. 1 sendi iki. Lah ra iso yo kan kae. Iso ya Pak. Ngene. Kene, Nduk, keke. Ya Mas, kene. Nggih. Aku karo adimu iki ngalah. Ngalah wis. Lumpukno, Mas. lumpukno. Ora trimo 100 ning 200. Nggih Mas. Nggih. Kono sesideman. Nggih. Bisa ya Dar. Ya. Heeh. Bisa ya. Nek nganti kliru hukume piye, Mas? Yo ditarikno. Wong utang kuwi nyaur. Nyaur. Ah, wajibe nek umpama wong kuwi nek wis aguh nyaguhi tanggung jawabe yen nganti ora iso berarti kudu Dibalekke. balekke. Wiwitane. Sik Saya, Mas, anu saya. kurang gandem suarane, kurang gede. Kurang gede, Mas. Yo sing antep. Tapi ditonton. Wiwitane. Ngono kuwi. Ya 100 sisa berarti ya. Aku nyontoni kowe kuwi lho. Wah, aku wong lomo ya. Lho mau wong budale kok kono e. Kowe iki hitungan perbankan kok jan Wiwitane. toke wae. Suarane wis ngono kuwi. Yes, ngono kuwi. Datar biasa. Untuk 200. Handerek sang peking. Peke salah. Nih. Salah, Mas, salah. Salah. Balik salah. Peke iki kaya empret ae kok iso. Sing bener apa, Bir? Pekek, Pak. Peke nya Iya. 1. Yes. Sing yo melu datar iki. Ngono kuwi. Ya, Nggih. untuk 100. Kene duite sing bener napa? Tuk, peke ngapa peke? Tuk. Pekek. Peke melu-melu Brigita. Ya, ngerti ya. Ora iso. Lah wis iki banter lho. Sampai kuwi budek. Trah yo kuping musisian kok. Ayo. Oh ya, lek nglumpuk yo loro karo ini. Malah kayak setrika. Ngono ditarik pisan Lah ayo. iya. Bawa wis gak iso. Lho terus ke Ora iso, Dek. Lelo. Ayo. Priya bagus. Kamu rono, Nduk. Ben rada apik. Sing banter dar kuping kuwi budek kuwi. Kuwi ra iso omong banter ta suarane pol ya sakmono. Kok iso. Hangola. Ngolah apa? Masak apa piye ngolah ora? Hangola. Budaya. Wis tontonan Bir rusak musuh iki kok ora. Seniman ki disinaoni tenanan. Kowe iki nek kepengin iso bawa, tuku gamelan. Ngono lho. Ora kok gender, ora kok demung, ora kok saron. Sing penting duwe gamelan rakit tang wesi. Aku njakane dana hibah ra mudun-mudun. Tuku gamelan. Wis. Nah, ngono lho. Bonang tok sitok to. Karepmu mbok kuwi.
Mbok apa? Mbak kelas tung-tung ngono ta. Kowe iki liyane akeh kok dadak. Ayo Bir. Senengamu ngentahi. Isin. Isin kok makan. Lah ya nyapa. Sawan menyang Nah saya. kota gede. Tik. Aku demi Allah aku. Nggih, nggih. Iki masmu kan tau nusul aku ning Tulungagung. Leres. Karo kowe ning tekamu telat. Dhisik iki. Piye nganti saiki karo adikmu Klitik lak kompak. Kula jane pun pripun nggih. Nika mesti ditokne ling ngompane mesti banyulan lawas-lawas terus. Kula jane pun naras-arasen. Apa menten tiyang sanes nggih kula pados setelan sanes. Iki lho omong kaya ngono kuwi. Mas. Ya lang gampang ngedu ya. Mila sanjang ngoten to Mas. Tenan demi Allah ngono kuwi, Dek. Mas, bapak dek ingi jam 12 bengi ngimpeni aku. Pak Jolego ngimpeni aku. Ngimeni piye? Letik iki dina-dina iki akeh prahara sing mlebu ning nggonmu karo masmu. Kowe kudu siap siaga. Kepiye-kepiye kae dulurmu tuwa. Kowe kudu sabar. Ngimpeni- Aku ora tau nesu. Ngimeni kuwi jam pira? Jam 12 bengi. Jam 1 ngimpeni aku pae. Lho. Jam pira? Jam 1. Duk, Muni piye? kowe kudu iso ngomong adimu Klitik. Lho. Mergo adimu Klitik iki pikiran lagi ngobat mabet. Iya. Ora omah ya. Jam 1 ngimpeni aku. Kuwi jam pira kuwi? Jam 1. Jam 2 kuwi lho bapak ngimpeni ning turonku neh. Mosok Iya. Letik, masmu kluthuk kae, kae ora gatekne kowe. Saiki isine ming nesu emosi. Kowe dadi bocah enom kudu iso nglungguhke dadi bocah enom. Jam Kudu pira? iso ngomong masmu. jam pira? Jam 2. Jam 3 iki Pak ngimpeni aku neh. Bapak sik moro-moro Moro jam. ning nggonku. Muni piye? Duk, wis pisan maneh tak kandhani. Pak iki sing biyen sing tirakat, sing ngunduh mung anak-anakku. Dadi yen iso kowe karo Klitik kudu rukun. Wis ngono tok, lap Pak ngalih neh. Kuwi bar lap kuwi terus jam 4 ngimpeni aku neh. Bah, sregepe to, Pak. Jam 4 ngimpeni aku Mas Cahyo. Nggih. Letik masmu kluthuke kilap. Saiki mbasa wis kondang wis tenar. Saiki njur lali babot bibite mbiyen kepiye. Jam pira kuwi? Jam 4. Jam 5 ngimpeni aku. Muni piye Mas? Duk, aku wirawir iki luwe ya wae Mas go pecel wae. Masa yo kowe iki asih yo nyemoni. Pak Ya Bir malah tekan dindi ora. Ah, lambene Mas ini. layakno, saiki wis wayangan wis arang-arang. Lah ngopo? Cipake mbiyen dadi pemain orkes. Sopo? Apa? Mas Cahyo. Wong piyayine dosen kok pemain Iya, orkes piye? Lha iki mbiyen tukang ecek-ecek. Lah kuwi terakhir ning kono. Lah piye? Kuwi nggo kendang, kuwi nggo jedor, aku nggo kuwi piye? Ya ya. Oh. Ketoke nonton. Ya kok Ayo. dipraktek. Dajal apik ora. Ya Bir. Bendera terus kayung yo Ayu. Saman semester pira Nduk Cahayu? sudah Sarni. Sarni. Sarni ngerti pura Ngerti sampean Pak iki? Sarni? Sarjana seni. Oh, sudah. Sudah. Lah kowe apa, Duk? Sartem. SSN. Sarni. Sarni. Aku Sarno. Apa kuwi? Tukang son. Berarti Sarno ki nyasar rono-rono. Oh iya. Sarjana seni ya? Pun ngajar, sudah ngajar. Dede. Lho anakmu iki dididik ben iso sekolah Ben iso, menengah kaya iki. Ndak ingin nengah kejuran minggir nih. Lah yo ngono lho. Raketang sithik lho, raketang anget-angetan. Aku iki tengah cak-cak. Iya pendidikan iso tekan kali barang. Maksudnya perguruan tinggi. Ndak ingin dhuwur sampun bledek. Mbuh. Nduk. Selendang Wah, jantenan, Mas. kuning kang saking bukit. Mas Cahyo. Dalam. Anu, Suasana ngeten iki jan saestu. Nggih. Ingkang bawa bir gitar, daharane sekul pecel, Ciri khasnya Madiun. unjukane kopi susu, Nah. udute Ji Samsu, nyetel radio RRI Madiun,
sing dalang Mas Cahyo Wayang Kuntadi, wayang kulit gremes ricih-ricih. Sampun bledek bongko kowe. Kowe iki kok ngono meneh ki Lah kok. udan-udan nyetel radio gendeng aja nih. Wong saiki mu TV digital wis akeh. Ketok lek wong lawas. Loh, lah nek piyayi sing gunung-gunung ya sing Langsung nyetel TV digital, YouTube langsung kok nyetel radio ketok melarat. kepiye saiki radio sentolop ki sik penting. Wong sing penting iki tak pikir ki lho. Apa? Yen pangapunten panitia, Piye? menawi waranggono menika saged dipun pasunggatan sego pecel. Nggih. Menawi budhe jangan paringi sing wonten duduhe, Pak. Menika Bude Warti. diwati. Lah Loh, ngopo? biar sama ya pecel to. Ya, adil. biasane iki nun sewu lho. Nun sewu tiyang sepuh menika lek mboten enten duduhe niku untuk menjaga kesehatan. Oh, dahare angel ki seret to, seret. Sop nggih budhe nggih. Sop. Kersa sop nggih. Sop kersa nggih budhe Wati nggih. Sop. Sop. Sop napa niku? Sop buntut no, kersa sop ngoten. Kersa nggih budhe nggih. Kersa buntut. Sop buntut. Buntut napa? Buntut truk. Kaya ora kok buntut apa. Nggih sop ngoten lho budhe. Jenengan niku kaya Wis Jojal, kowe kok nek nganti iki budhe iki nesu begitu ngadeg mekrok lho kuwi. Misale budhe anu panitia sing ngeten duduhe Budhe Wati nggih. Misale aja guyang-guyu ya. Sop nggih. Nek mboten enten duduhe seretan biasane. Dadahi piring apa ora? Kok mangkok apa piring? Polos penek kembangane. Iki lho sope iki lho enek kembangane mangkok apa piring? Sop nggih Budhe. Sepuh ini gampang sumuk. Nggih, ngono sebab apa? Pori-pori wis nutup. Kowe tak kletak dhewe lho, Duk, ora. Rene aja rono. Ora senengane Kyai Sepuh ora nggih. Iki men mangestoni sing bocah-bocah kok malah garapi malah ora. Aku kangen kalih budhe kula niki. Loh, Golek kowe mulih ora nyangoni tenono kowe. Sangoni. Mas, pangapunten. Tak omongi, Mas. Nek nun sewu Budhe Warti niku kalih kula nalika kula tenggene Abai Kirun lak dangu. Budhe niku sinden ampuhe nggene Patski. Leres Patski nggih. Niki budhe niku tembang napa kabor, gambir sawit, Nggih. laler mengeng. Iso. Lah bojomu iso. Laler mengeng, gambir sawit iso. Ndek ngilar rijo jos. Bosok kuwi. Ora eneng yo. Malah ndek iki tak delok ning YouTube budhe iki lagi sinau tembang sinarengan nggih budhe nggih. Walah. Kok sinarengan. Lah terus sinarengan terus apa mudeng notasi. Loh. Kote kuwi lho. Iki Anu nadane G budhe. Ah iya. Berarti nggih. G niku kluthuk gendeng niku. Ayo. Yo bir. rungone. Kowe kok nek kadung buwe nesu dimiki mbuh kowe. Mui gundulmu serenek apa-apa. Yo. Suara. Hidup orang lanang. Ya, kowe ngegageti kancane. Bisa toh. Kok hidup wong lanang iki. Pasti iki kene hidup ki kan ya kabeh ki butuh. Bisa nggih, Budhe. Saya kok Budhe kuwi ya. Gawanane kok donat to, Budhe. Kowe iki matane. Oh, sepon. Tik, iki dulurmu kan rene. Aku donat. Kilo, Mas. Tipe saput. Mas, kilo. Piyayi iki nek sik nggawe ugeman Jawa. Lah. Nek bocah saiki lak permen to. Nggih. Budhe iki malah kencur. Mergo apa? Iki mujarab iki. Iki obate wong Jawa mbiyen kencur. Lah kowe bojomu apa saiki? Nak tetekmu iku. Lah kok mak gadul. Kok ya roh to. Ayo. Kencur. Lek kencure lho, ya kalah pengalamane karo bojoku lho. Apa? Bojoku ngalor ngidul sing diklethaki laos kok. Laos ki ya ususe panunen lho iso. Tak kancane budheku aku. Ora sithik, Nduk. Budhe kula. Kali kula nggih budhe nggih, Dewati nggih. Kuangen kula karo budhe. Kuangen. Suara kurang permana ning wasesa Njing temu budhe. Rai. Teng, kateng. Mas Kliti. Piye, Dik, bir kita? Besok aku nek wis sepuh. Piye. Nek wis tuwa, nek wis rambutku putih, aku bangga mbok openi to, Mas. Tak openi, Dik. Aku tetep ngopeni. Senajan to sampean wis tuwa, senajan to wis kepiye-kepiye, tetep tak syukuri. Mas ya kulitku ki keriput Tak tambah openi. tresno, Sing Mas. tak contoh lak Masku to.
Mas kowe delok wong tuwa dopeni. Oh, romantis kok kowe. Romantis lah. Oh tak contoh ngono lho. Lah. Wong wedok mripate karo dhuwit. Lah lho. Lah kok Pengabdianmu lho. iya. Salahmu. Kowe ngejak hidup wong lanang. Pak Babu. Itu wong lanang. Pak Babu rawani wisan. Hidup oh ya. Dibanti gak kali lagi. Lho kowe karepmu ki ngopo kok iso buka ngono lho. Kurang. Kira. Gemik to. Lah wis jelas to kok iso kene to. Ngono. Lah pengabdian kepada ibu Kurang, itu Bude. Kurang. Oke. Lah ngono kuwi bekti karo wong tuwa iki ngono kuwi. Kurang. Kurang. Ya. wah Kurang. momen. Kurang. Ya. Wah lomo Kurang. bocah ki. Kurang. Mosok ngene 400. Lho bekti karo wong tuwa Hei, aja kok dikor ini duwe. 400 pi? Ndek inge 300.000 wayu ya aku. Bocah iki janji ki. Nyepelekke kowe. Mas iki tanggapan ndek iki lho, penyanyi campursari nggonku ki lho. Ibu itu bukan harus dikasih materi, tapi sebuah bakti. Oke. Ngono lho. Apresiasi. Baktimu karo ibu ki lho. Diapresiasi. Dek. Pesan kas. Ya. 500. Sesuk lek ketemu aku balekne 550. Oh, lah bang plecet lagi kita. Mangsane. Kok Ape? jas to, Bu? Hidup piye? Jeleput ngene kaya. Hidup wong lanang. Hidup mau encep ya. Ora apa-apa. Mang idoni budhe niku. Ora. Tuman. Ora tak toke wae. Oh. Dek entek 500 jamil ngene tok. Hei, entek 500 ngene tok. Pancen beda tiba ya. Piye, Mas? Lek ben kita ketok sisen Iya. tak jawil ngene. Wah, iya, Kita, iya. Pak, Ginjur. Iya iya lek kene. Tak jawil. Lho kita tok. Siap kowe, Mas. Potlok. Ya Bir, bacane saya Bir. Ayo. Sampai sama si Gane. Mbah Nur nggih, Bude. Sehat ora. Boten kula ikhlas sak dhek nggih. Oh alah. Nggo tuku sepon donat kok Dik. Sepon donat uyuh kuwi iki nggih wedaan kok iso. Ndak. Sulestia pijer ngencangake alis. Masuk sesideman. Monggo aja lali. Sing komak. Tok dong. Tantu kentung. He. Ya lah pengecek ta. Anu nggih sesen loro ya, Mas. Terus no sesideman. Alhamdulillah belum. Urung kok iso pecicilane kok. Sok 500 sing joget ora oleh ya. Ya jogetan ning kene wis wayah. Nano nano kono lagi kendang muni Sekali sugeti. Sekali-sekali heksos apa kok nano. Ya permen. Nggih, nggih. Luwe becik patenono timbang napisahan. Wangi samudana marang
Agung Mas. Joget sak, yuk. Joget duk, rokok engko. Caping gunung dangdute Mas. Kelangenane Bapak Bupati.